Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alana min ibadihil mu'minin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, al-malikul haqqul mubin, wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh, al-mab'us rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim ulama, para kiai, para ustad ingkang pangapunten boten saged kula sebat setunggal-setunggale, nafa'anallahu bi'ulumihim. Yang kami hormati Bapak Pelaksana Harian Kepala Desa nopo niki? Tanjung Mas Mulia, beserta seluruh jajaran dan aparatnya, para calon kepala desa yang kami banggakan, pimpinan Majelis Khatmil Quran beserta seluruh kepengurusannya, bapak-bapak, ibu-ibu, rismawan, rismawati, hadirin jamaah rahimakumullah. Alhamdulillah, pada siang hari ini kula panjenengan sami tasih pinaringan nikmat saking Allah Subhanahu wa taala. Nikmat ingkang kathah, nikmat yang jumlahnya tidak terbilang, maceme kathah sanget. Mila kewajiban kula panjenengan sami tansah syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Senajan kathah paling boten kita bisa sebutkan pertama nikmatul hayah, nikmat kehidupan. Bu, niki tasik sami urip boten iki? Urip nggih. Tasik nggih. Sebelah jenengan tasik urip nggih. Dicek Bu, engko moro-moro gak enek. Nikmatul hayah itu nikmat kehidupan. Kula panjenengan sami ngakeni mengaku bahwa kehidupan kita itu hak, merupakan nikmat saking Allah Subhanahu wa taala. Jenengan nggih gadah pantaran sing wis mati gadah? Gadah. Saumuran tapi pun sedo gadah nggih? Gadah. Niku berarti nuduhke Allah tasik sayang kepada kita karena dikasih kesempatan bisa menikmati kehidupan. Nggih napa nggih? Alhamdulillah. Ning nuwun sewu, kadang-kadang kita tidak sadar bahwa kehidupan itu merupakan sebuah kenikmatan dari Allah Subhanahu wa taala. Apa buktinya? Banyak orang hidup itu yang dalam kehidupannya selalu merasa resah dan gelisah. Enten apa mboten? Tiange nggih dugi niki. Endi wong endi? Nggih. Nggih. Lan nggih. Monggo kita wangsul dumateng Gusti Allah bahwa hidup itu sendiri merupakan nikmat saking Allah Subhanahu wa taala. Loh, ketika kita hidup dan itu dimaknai sebagai nikmat, maka tentu kewajiban kita syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Caranya, ayo kehidupan kita pakai semata-mata mung kanggo ibadah dumateng Allah Subhanahu. Ngapunten kalau kita tangklep kepada diri kita masing-masing, kira-kira ngibadahi dhewe kalih maksiati dhewe niku kathah pundi? Lho kok jujur tiyang mriki nggih? Nggih. Insyaallah kula nggih semanten ugi lho, Bu. Nggih, semanten ugi. Lek diitung-itung kira-kira maksiat kalih ngibadah niku pangapunten, masih banyak maksiatnya dibanding ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kamangka tugas kita ini kata Allah, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak ciptakan jin dan manusia kata Allah kecuali semata-mata beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala.
nggih niki enten lasegare napa niki Bu? Alhamdulillah. Mengke lah nembe nggih. Jamaah rahimakumullah. Cara mensyukuri nikmat kehidupan, Nabi ngendikaken ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia itu merupakan ladang, merupakan lahan untuk kita mencari amal sak kata-katae sebagai modal bekal kehidupan kita di akhirat kelak. Ngapunten kira-kira dhewe pun siap napa dereng niki? Lek cara sowan teng Gusti Allah pun siap napa dereng? Dereng nggih. Lek siap ngacung mawon lho nggih. Kula siap Pak, ngoten nggih. Mengke didaftarne nggih. Kalau kemudian kita merasa hidup itu nikmat saking Gusti Allah, maka insya Allah kita akan pergunakan semaksimal mungkin sak kata-katae semata-mata untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Bu, ibadah ngapunten tidak hanya berupa sholat nggih. Ibadah tidak hanya berupa wiritan nggih. Sholat ibadah nggih, wiritan ibadah nggih. Ning ibadah tidak hanya sebatas itu. Jenengan gak ada garwa Bu, gak ada nggih. Jenengan damel ke wedang bapake niku ngibadah napa senes? Nggih napa nggih? Napa nate damel ke wedang kalih rada mangkel? Dalam wonge ya tekoyaan. Nggih. Mak kene wedang, yo ngoten. Ya mangkat gawe ni, tapi lek kene yo diseruput kono, ngoten nggih. Karo mendelik. Pake ra kober ngombe niku. Jadi amaliyahnya sama, gawe ke wedang ini nilainya beda kalau ikhlas tidaknya itu tergantung dalam hati kula panjenengan. Sing ikhlas nggih. Ngapunten kalih garwane basa napa mboten? Wis tak jedhek terang. Delok modele gak patek basonan tiyang iki. Nggih. Nggih. Binjing basa nggih. Mboten saged ngunan nggih. Pun mboten saged. Kalih garwane nggih nuluke jangkar ngoten nggih. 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 Hadirin jamaah rahimakumullah. Maka ibadah kita kepada Allah saged dipun lakukan dengan berbagai macam cara. Di rumah tangga kita ibadah, di masjid kita ibadah, di ladang kita ibadah, seluruhnya lek saged ilmune niatnya baik, insya Allah menjadi amal ibadah di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Hingga ketemunya nanti jumlah ibadah kita langkung kathah. Kenapa? Disisipi dengan niat. Ibu-ibu yang punya aktivitas jualan di pasar, diniatkan Gusti saya pergi ke pasar di pagi hari, niatnya apa? Bantu suami cari nafkah, bantu ekonomi. Kata Pak PLH ditungake ben sehat ekonominya. Kalau niatnya tulus ibadah lewat bantu suami dengan berjualan, sepanjang panjenengan jualan tercatat sebagai amal ibadah wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu lu dodole oleh ganjaran. Alhamdulillah lek ngerti ilmune nggih. Hadirin jamaah rahimakumullah. Niki ngantos jam pinten niki? Jam kalih. Nggih, nggih, kalih wangsul kula. Hadirin jamaah rahimakumullah. Niku nikmatul hayat. Wonten malih nikmat yang sering kita lupakan. Napa? Nikmatus sihah, nikmat kesehatan. Nggih. Ngapunten, orang ngerti kalau kita mendapatkan nikmat kesehatan pada saat yang baik ketiban penyakit. Mata kita itu akan terasa nikmatnya manakala kena penyakit mata. Nggih napa nggih? Nate belelekan mboten tiyang mriki. Nate nggih. Ditambani napa? Uyuhe dhewe sapa muni mau. Jadi wong biyen ngono, oh ya wis lek ngono terus no ngoten nggih. Nggih. Ya iki dhewe ora apa-apa, ning ya diusirne dhewe aja ngongkon kancane nggih. Kalau pas kena penyakit mata baru terasa bahwa nikmat sehat mata itu luar biasa. Wong ngapunten ada satu cerita orang buta orang kaya niku nggih.
terus pengen delok malih niku lek tuku kornea mata 1 miliar. 1 miliar niku nggih 1 miliar. Siji 1 miliar berarti dewe oleh moto loro kok Gusti Allah gek sehat kabeh, berarti kita punya harta berharga senilai 2 miliar. Endi? Dan niku sing mendelik-mendelik niku. 2 miliar motone tok niku. Irungnya pinten? Larang malih nggih. Larang malih. Maka nikmat kesehatan ini monggo disyukuri. Lagi-lagi wang sule kesehatan yang Allah berikan kepada kita, mari kita pakai untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Enten tiyang duwe mobil apik, Bu, anyar. Anyar nggih. Tapi nek kene panggah rapen alah dalane koyo ngene iki nggih. Duwe mobil apik niku tapi udune gak tau mari. Pokoknya udun terus niku. Sing penak supire go ngalor ngidul ngetan mulan juragane ning omah. Lah nyapa gak numpaki udun gak mari. Enten tiang lanang go wanteng bojone ya karek jenengan wayu uwireng uwelek. Kalau sing lanang ganteng nggih wayu ngoten nggih. Tapi ngapunten anyang-anyangen terus. Ya ora paedah nggih. Bae kok mburi nggoyo kelingan jaman nomen niku mesti. Ora paedah. Maka tatkala ngapunten kita punya suami sehat alhamdulillah. Kalau lek anyang-anyang gak mari-mari, walah nganggur Bu jenengan. Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Niku nikmatus sehat niku, nikmat kesehatan. Hadirin jamaah rahimakumullah. Moto sehat, damel ngaji alhamdulillah. Lambe sehat, kan nggih gak do sariawan ta nggih? Kadung sariawan memprengen sak lambe kebek niku masyaallah nggih. Enak-enake soto lek sariawan leren niku. Ora enak dadine niku. Maka nikmatus sehat ini menjadi satu hal yang Allah berikan kagem kula panjenengan sami sing kudu disyukuri. Dengan cara apa? Menggunakan kesehatan untuk kembali beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin jamaah rahimakumullah. Nikmat yang paling besar yang Allah berikan kepada kita niku nikmatul iman wal Islam. Nikmat keimanan dan keislaman yang ada dalam hati kita. Alhamdulillah. Bu, jenengan nggih kenal kalih Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi Muhammad tepang jenengan. Ngerti jenenge tok nggih, leres nggih. Jenengan nggih ngertos griyane Kanjeng Nabi. Mboten nggih, tanggane nggih senes ta nggih? Dulure nggih senes ta nggih? Wate kayak ngeten iki teng daerah kados ngeten iki. Ning alhamdulillah meskipun kita jauh dari Rasulullah secara fisik, Allah perkenankan kita gelem nampa hidayah iman Islam. Alhamdulillah. Bu, kula critani nggih. Zaman Kanjeng Nabi niku enten wong sing omahe cedhek kalih Kanjeng Nabi. Ya dulure, bahkan besane. Tapi dia tidak mau menerima hidayatul iman hingga sampai mati tidak tercatat sebagai golongan mukmin muslim. Niku tonggone Kanjeng Nabi, bahkan dulure, bahkan besane. Sinten? Abu Lahab. Lho awake dhewe wong ndi niki? Wong mesuji. Kejune ki ora. Nggih. Kan nggih to nggih. Lho nggih napa mboten? Nggih, kula ngriki niku masyaallah kok gak teko-teko ngoten nggih. Bayu ngoten nggih. Kula kinten kek mesuji daerah cedhek kabupaten ngoten lho, tibake mesuji daerah Jawa nggih. Jero ngoten nggih. Neng alhamdulillah meskipun kita tinggal jauh tapi Allah berkenan dadoske kula panjenengan sami dadi wong mukmin wong muslim. Alhamdulillah. Lho niki kunci kula panjenengan sami mendapatkan kebahagiaan dunia ngantos akhirat. Bu, urip niki mboten namung teng donya nggih. Hidup ini tidak hanya kehidupan dunia tok,
tetapi kita semua yakin sumben sowan dumateng Allah Subhanahu, maka sangu modal bekal yang paling top yang kita bawa adalah iman dan Islam dalam hati kita. Oleh karena itu monggo dijogo iman Islam kita sampai menjang sowan kanthi husnul khotimah. Amin Allahumma amin. Jamaah rahimakumullah. Anjing lu. Iman Islam niku ibarat winih. Ngertos winih napa mboten? Enggak. Winih jagung lah gampangane ngoten nggih. Allah sudah kasih kita benih. Winih jagung pun diparengke berupa iman dan Islam dalam hati kita. Pertanyaannya, benih ini nanti bisa tumbuh subur apa enggak? Bisa tumbuh berkembang dengan baik napa mboten? Tergantung tanahnya subur apa tidak, carane ngopeni sae napa mboten. Lho tanahe napa? Tanahe hati kita, manah kula panjenengan sami. Iki kok sparring terus pribadi. Rata. Madhepe mau kleru kula. Rotok ngene paling konan nggih. Rotok layah-layah titik. Kalau kula panjenengan sami niki wis dikai benih berupa keimanan, kemudian media tandurane niku adalah hati kita, maka tugas kita adalah merawat hati, ojo sampai jadi tandus, jangan sampai jadi mengeras. Kenapa? Karena kalau tandus mengeras, nanti benih keimanan akan mati, tidak bisa tumbuh berkembang. Jenengan nate nandur jagung ning ndur aspal. Nate. Tukul napa mboten? Mboten. Ditutul pitik ilang nggih. Nggih. Hati juga begitu. Kalau benih keimanan tadi Allah tanamkan dalam hati kita, sementara atine awake dhewe atos, atine awake dhewe keras, maka jangan salahkan benih keimanan tadi akan perlahan-lahan mati, hilang, tidak tahu entah kemana. Kenapa? Media tanamnya tidak subur. Lo berarti tugasnya dewe piye carane membuat hati ini subur. Nggih Bu nggih. Nggih Bu nggih. Ngertos resepe ben atine subur. Ngertos resepe ben atine subur. Ngertos mboten? Bu, ati kula panjenengan sami niku sami kalih fisik kita. Jenengan ngapunten, umpama kok mboten dahar seminggu, kira-kira kelepek-kelepek napa mboten? Lemes napa mboten? Mati kira-kira nggih. Gak mangan kok seminggu, gak ngombe kok seminggu. Niku lek miturut ukuran normal sampun sedo. Nggih napa nggih? Hati juga begitu. Kok seminggu belas gak disirami, belas gak dikai pupuk, maka jangan salahkan kalau hati kita akan mati. Kenapa? Karena hati tidak diopeni oleh pemilik hatinya. Siapa? Kula panjenengan sami. Lho, sak niki carane ngopeni hati pripun? Ngaten nggih. Lek cah nom-nom niku kadang-kadang kena penyakit hati sak niki nggih. Napa penyakit hatine, Bu? Patah hati nggih. Patah hati, cah nom sok ngalami patah hati. Di SMP sudah patah hati saat ini nggih. Tapi nembak kak ditompo. Nggih, galau tingkat dewa. Lah nggih, galau tingkat dewa. Lah nyapa lho Le kok sajake galau murung. Anu lho Pak, saya itu punya idaman gadis cantik. Yo ngoco to Le, naksir yo naksir tapi delok raimu dhisik ngoten. Ini kan ngoco ngoten nggih. Sing disalahke sing wedok padahal modalnya gak ono. Lah modalnya apa nggih rai pertama nggih. Kaya pendine Mbak Mina. Modal rai kula kan lumayan nggih. Ora mentah-mentah. Nggih napa nggih Bu? Mau tak dolek nek sing batin. Lho, kene kok cilik ngoten nggih. Enten apa mboten? Lah nggih kula ya krasa di batin. Kula nggih. Kene kok cilik lho. Lah digedhekne opo piye? Hadirin jamaah rahimakumullah. Niki senajan cilik ya wis rada tuwek lho Bu, mungkin jenengan batin di bojo burung ya ampun. Lho jujur niki pun kula garwa kula niku setunggal sementara niki. Anake kalih nggih. Alhamdulillah niki nggih pun payu senajan rada kasep nggih. Pun payu jenengan pangestani muga-muga anake akeh. Terus takok lah digawe apa ora ya kadang-kadang. Hadirin jamaah rahimakumullah. Hati kita ini kudu diopeni.
cara ngopeni ngendikane setunggaling ulama Abu Thalib Al-Makki ngendikaken hati kita ini ibarat jasad yang hidup, butuh makanan, butuh minuman. Caranya dengan dua. Napa? Setunggal bitola bila ilmi, nomor kalih bidzikrillah, zikir dumateng Allah Subhanahu wa taala. Jadi cara ngopeni atine awake dhewe ben tetep urip niku kaping setunggal dengan tolabul ilmi, Bu. Dengan cara golek ilmu, Bu. Bu. Kewajiban golek ilmu niku merupakan kewajiban kula panjenengan sami. Kapan wektune? Mulai bayi sampai mati. Bayi sampai mati. Lho tuwek napa wajib golek ilmu? Wajib. Omah-omah ana wajib golek ilmu, wajib. Orang yang pangapunten usia sudah lanjut nggih, kemampuan tidak punya, apakah golek ilmu wajib? Tetap wajib. Kenapa? Karena Rasulullah ngendikaaken talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin minal mahdi ilal lahdi. Golek ilmu niku wajib Bapak Ibu. Awit kapan? Awit di buayan ibu alias zaman bayi ngantos benjang kula panjenengan sami sowan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lek sing cilik-cilik ngeten niku usia sekolah nggih, disekolahke, di pesantrenke, itu ikhtiar hati si anak tetap dising apik seumben tumbuh menjadi anak yang soleh dan solihah. Ngapunten, yogane sami dipondokke napa mboten? Hampir setengah jam aja kelingi, Cuk. Lah wis tuwek iki kudu dipondokke. Habis setengah jam. Dipondokke napa mboten? 21 menit. Pondokne nggih. Alhamdulillah. Lho nggih. Lho kenapa kok dipondokke pangapunten? Pesantren itu lembaga pendidikan yang ngopeni tidak hanya pengetahuannya tok, tetapi juga iman dan amal ubudiyahnya. Pesantren tidak hanya memberikan pengetahuan ilmu tentang teknologi, tentang ilmu sosial dan macam-macamnya, tetapi juga mengopeni ilmu tentang bagaimana dia bisa baca Quran, nggih, iso maca kitab kuning, nggih, iso ngerti kalimah-kalimah thayyibah, nggih. Inilah kemudian yang akan menghantarkan anak-anak kita dadi bocah sing soleh lan solihah tur manfaat. Bu, pengen boten gadah putra-putri kang soleh solihah? Pengen tenane Bu. Kalau tangkel sakniki lek pengen, wong pengen iku enten usaha nggih. Bu, pengen bakso, pengen ayo mangkat ning pasar niku jenenge usaha. Bu, pengen bakso, pengen ayo mangkat moh. Gedek tok. Lu gak pacek pengen niku. Gitu Bu. Jenengan nggih nate pengen ngoten Bu. Nate pengen terus usaha. Nggih. Oh tanggal sakniki Bu, usaha jenengan ketika pengen dua anak soleh-solehan niku pun kados pundi? Ngapunten niki rahasia. Zaman gawene ndonga napa mboten? Zaman gawene ndonga napa mboten? Dongane apa? Allahumma barik lana. Lho kok barik lana malah. Nggih. Donga napa mboten? Donga alhamdulillah. Diulang nika lek donga ajenge nika manten anyar iki manten lawas kabeh napa nggih? Ning mboten napa-napa sing rada anyar mengki iso baleni malih niku. Donga nggih Yasin dhisik nggih. Surat Baqarah dhisik nggih. Mas mulai sik Yasinan ngoten nggih. Mas mulai sik maca Baqarah ngoten nggih. Sing wedok sampe lencu lek ngenteni nggih. Sida ora ta iki? Ngoten. Lho jarene pengen anak soleh solehah, dongane sing kathah nggih. Ampun bras terus menggeh lho lali randonga lali. Anake ya akhirnya ya bras dadine niku. Niku soleh-soleh kan carane nggih angel nggih. Diikhtiari mboten namung saat dia lahir, sakderenge prosesnya itu juga harus dilakukan dengan cara yang diajarkan agami kula panjenengan sami. Napa? Paling mboten ndonga. Lek misale sing singkat paling singkat pun sing penting bismillah. Ben nyapa? Ben setan gak melok kembulan. Loh. Napa setan kembulan? Nggih kembulan jenengan lali. Lali ya kembulan, dadi mboke dikruyu wong loro. Setake setan, ora ketok ya ora ketok wong setan. Donga nggih,
Dongo. Lah aku kadung iki Pak ampun anake kata ya dibaleni neh ra apa-apa. Tambahi. Hadirin jamaah rahimakumullah. Niku prosese saat hamil ngapunten niki nggih pun nate meteng sedaya. Ampun nggih. Nggih. Zaman meteng niku ngapunten niki nggih. Dalam teori agama dan kesehatan niku sami sebenarnya. Apa? Bahwa janin yang dalam kandungan ibu itu sudah bisa menerima sinyal kebaikan atau keburukan saat dia berusia 4 bulan. Nek cara tiang Jawi niku pas telon-telon nggih. Jadi kita seutung telon-telon. Tas ya, telon-telon. Telon-telon niku pokoknya bar telon-telon niku nggih. Nggih to nggih? Lah nggih lek gak kuwi dhisik ya ora iso telon-telon to nggih. Nggih. Lah niku prosesnya diulang kalih mbah-mbah kita kon macake surat Yusuf nggih, masake surat Maryam nggih. Untuk apa? Memberikan efek positif kepada jabang bayi bahwa kalimat yang diperdengarkan kepada dia untuk pertama kali sebagai fondasi kalimat-kalimat yang bersumber dari Al-Qur'anul Karim. Insya Allah nanti lahir dene kok gantengnya gak kayak Nabi Yusuf, muga-muga akhlaknya kayak Nabi Yusuf. Amin Allahumma. Nanti dikatakan protes, Pak Yai katanya kalau dibacakan surat Yusuf nanti gantengnya kayak Nabi Yusuf. Anakku lo kok tetep mboten ganteng, ngaten nggih. Ya kalau jawab, lah pabrike kayak apa? Lah fotokopi kan manusia yang difotokopi kan nggih. Lah nggih misale nggo wateng ke bapake ngono kuwi ya malah kaget to nggone. Lho kan anake sapa iki kan ngoten nggih. Malah kaget niku. Dene kok anake pesek, telok mbokne pesek, alhamdulillah berarti asli. Ngoten nggih. Anake kok rada cemeng, bapaknya delok cemeng, oh berarti asli. Nggih napa nggih? Lho nggih. Lho sing ganteng niku, ayu niku, akhlake, agamane mandar muga iso kaya Nabi Yusuf, iso kaya Siti Maryam. Amin Allahumma. Amin. Ojo pas telon-telon ditanggapke jaranan. Usum mboten mriki. Mboten nggih. Tenggene kula kathah niku. Dadi lahir yang jaran anake lho piye? Lahir nyepaki wong tuane angel betul ini. Hadirin jamaah rahimakumullah. 1/2 jam aku. Bu. Kalau kemudian kula panjenengan anggenipun kepengin duwe anak saleh-salehah, diikhtiari dari awal. Mulai proses awal ketika hamil diperbanyak bacaan-bacaan Al-Qur'an nggih. Dibanyakkan kalimat-kalimat thayyibah, wiritan, mendengarkan nasihat-nasihat yang baik. Insya Allah itu akan punya efek positif kepada jabang bayi yang ada dalam kandungan si ibu. Lahir insya Allah lancar, sok diulang agama gampang. Alhamdulillah. Niku soleh-soleh. Neng mboten cukup ngoten, diparingi pendidikan. Jek cilik masukkan TPQ, enten TPQ mboten mriki. Alhamdulillah. TPQ, TPA, madrasah diniyah niku dalam rangka ngopeni ruhani si anak, ngopeni atine si anak agar benih keimanan yang Allah tanamkan tadi tetap subur di hati mereka karena atine empuk oleh siraman nasihat agama. Nggih napa nggih? Ning ngapunten, kadang-kadang kita tidak seimbang ketika bicara lembaga keagamaan. Lek sekolah kursus niku wong tuane tenanan lek ngeragati. Giliran TPQ madrasah diniyah niku empet-empeten lek ngeragati. Nggih. Ditarik 5.000 lho, ngaji kok ditarik lho. Lah sepedane tuku kaya apa? Mriki nggih TPQ bayar mboten? Bayar. Lho lek ngene kula mondok bayar 8,5 juta setahun. Lho kok lanang yo ben pinter kok nggih. Ben tenanan mondoke niku. Enten pondok sing mboten bayar nggih enten. Tapi tengene kula itu 8.500.000 bayarnya setahun. Tapi pun sak dahare nggih, pun sak sekolahe, pun sak seragame lek kelas 1. Pitung yo murah. Murah. Pun diopeni njaba jero dhahir batin nggih. Dhahir batin niku. Ngopeni kedah ngoten.
Kalau panjenengan saya peduli pendidikan mereka di sekolah formal, SMP, SMA, SD, digatekne, digoleki kursus dan seterusnya, maka kita juga harus imbang pendidikan mereka ketika bicara lembaga keagamaan. TPQ diopeni, madrasah diniyah diopeni, mushola masjid diramekne. Niki lek mboten ya berarti gak seimbang. Boten gak seimbang. Tibake Bu, gaya anak soleh-soleh niku uangel. Jangankan kita, enten Nabi niku sing anake gak soleh nggih enten sinten? Nabi Nuh duwe anak jenenge Kan'an. Niku ya ora soleh. Dua blek niku. Diomongi yo uangel. Dijak bapake rene ning masjid, biasa ngeten ora gelem. Ora gelem. Ah, niki gara-garane Bu, niki rahasia aja niki kula omongne niki. Keluarga niku Bu, lek lanang wedok kok lanange apik wedoke gak pate apik niku anake ora pate apik. Rahasia lho niki nggih. Niki bapake gak krungu niki. Krungu. Mila Bu, soleh atau tidaknya anak niki ngapunten sangat bergantung kepada kualitas mbokne. Nggih. Contohnya Nabi Nuh niku nabi pejuang pinter soleh ning krana bojone ndablek duwe anak jenenge Kan'an. Bojone dua blek do mengira kenek. Jak pengajian malah karaokean. Ndablek jek sip-sip jenengan gelem pengajian nggih. Gelem rukun tangga. Bojone Nabi Nuh niku dua blek. Kula ora celuk tapi krungu kabare ngoten niku. Jadi mbok niku pengaruhnya luar biasa. Niki lek diwalik, lek bojo sing wedok niku sholihah, apik ngoten nggih. Lanange ndablek niku jek duwe harapan anake apik. Rahasia niki nggih, aja ngomong. Niku umpama kok jenengan duwe garwa nggih. Kok rada ndablek misale ngoten nggih. Jenengan sabar, ikhlas, nyoba gak putus. Insyaallah tasih gak ada harapan anake dadi anak ingkang sae. Sepanjang ibu gak putus harapan. Contohnya sinten enten tiang lanang dua bleke pol-polan jenenge Fir'aun. Kenal jenengan kali Fir'aun? Saking dableke Bu, niku gak enek ning donya kok duwe anak jenenge Fir'aun mboten enten. Yu, anakmu lahir lanang, hooh, jenenge sapa? Fir'aun, mboten nate krungu kula. Saking dableke kabeh wong pegel niku. Ning sak dablek Fir'aun niku jek duwe anak apik. Sinten? Nabi Musa alaihis. Kenapa? Karena dia punya istri solehah jenenge Siti Asiyah. Pengaruh ibu luar biasa. Nggih. Bu, duh. Kok bojone dianggep Fir'aun aja, Bu? Nggih, ampun. Apa? Lho nggih niku. Lah, sing ideal jalure saleh, istrine sholihah. Insyaallah perpaduan suami istri yang baik akan melahirkan putra-putri yang baik. Kados panjenengan sedaya. Amin Allahumma. Amin. Hadirin jamaah rahimakumullah. Balik teng putra soleh-solehah kalau wau, maka kula panjenengan sami duwe kewajiban napa? Mengajarkan kepada mereka, umpama mboten saged mengantarkan mereka agar mau menjadi anak yang soleh dengan cara thalabul ilmi. Napa Mas? Titipan, oh nggih. Dititipi lho dadakan. Oh nggih. Nggih. Iki urusane golek duit niki. Nah nggih. Sangu napa mboten jenengan? Sangu. Pun ngertos ta, Bu? Oh, cocok berarti. Kata napa Siti? Abang biru napa klitik? Klitik bagi kerokan meneh. Ini mungkin mawon nggih. Ngenyek. Hadirin jamaah rahimakumullah, cami niki. Lah kalau kemudian sudah soleh-solehkah orang tuanya, terus ditergeteng pesantren misalnya, madrasah diniyah misalnya, TPQ misalnya, insya Allah kita sudah berikhtiar dengan benar. Dene pangapunten kok takdir Gusti Allah anak dhewe mboten sae, sok ditakoki kalih Gusti Allah, kita sudah punya jawaban Gusti, kula pun mboten kurang-kurang mendidik anak saya. Suami saya juga sudah berupaya dengan sungguh-sungguh golek rezeki sing halal, tak tergeteng pondok. Kalau pasrahke kiai, saya sampaikan ke ustadznya, tak pasrahke gurune. Ning sampai akhirnya doto kok tetap tidak soleh-solehah, kula pun pasrah dumateng takdir panjenengan. Insya Allah orang tua selamat.
Tapi kalau kemudian anak dijarke, tidak dikasih pendidikan, tidak dihantarkan kepada lembaga keagamaan, sok wong tua ditakoi kalih Gusti Allah. Ngapunten, di Quran digambarkan ada orang tua yang karena soleh solihah, khataman Quran sering, majelis taklim tidak pernah libur, jatahe teng swarga. Tapi ketika ia menjelang masuk ke surga, ada suara dari belakang itu yang mengatakan, Gusti, mohon maaf, itu orang tua saya Gusti. Lu sampean sapa? Kula anake tiyang niku. Terus karepmu piye? Kalau bapak ibu saya hari ini masuk surga karena amal perbuatannya, monggo. Tapi saya menuntut keadilan. Lu keadilan yang seperti apa? Kula gak iso salat, gak iso ngaji, gak ngerti agama, boten kenal kalih panjenengan, gara-gara tidak diajak dan diajarkan oleh orang tua saya tentang hal-hal yang itu. Maka saya tidak sholat, tidak ngaji, tidak kenal agama, gara-gara wong tua kula. Terus piye karepmu? Kalau mereka hari ini di surga, saya di neraka, saya minta keadilan, mereka ikut bertanggung jawab atas kebodohan saya. Maka wong tua sing waya mlebu swarga digeret neraka gara-gara anake gak diulangan. Lu enten ceritane niku. Kan nggih mboten pengin ta nggih? Mboten pengin ta nggih? Wis wae mlangkah mak klik ngoten nggih. Lah kok digandoli kok ngisor. Sak bapake digandoli, malah bapake digandoli sing tengah. Pak ngoten nggih. Aniki soleh-solehah itu menjadi sebuah kebutuhan kula panjenengan sami. Lho kok moro-moro ngadeg iki mau. Nggih. Alhamdulillah. Hadirin jamaah rahimakumullah. Dugi pundi mau? Soleh-solehah nggih. Pun niku sing wae sekolah. Ngapunten, sing sampun dewasa yang sudah berumah tangga sampai yang sudah kakek nenek, nopo tetep wajib golek ilmu? Jawabnya wajib. Carane pripun nggih mboten usah mondok. Umur 70 tahun daftar teng pondok nggih, pengurusnya sing bingung. Ajeng napa Mbah? Anu Pak Yai, kula ajenge mondok. Lho sing mondok sinten Mbah? Nggih kula piyambak. Gawane susur, balsem, suruh, bako, bayu, aromanis, aromaterapi kabeh. Dulu masuk angin nggih. Diulang ngaji watuk, dijak istighosan pilek, alah Mati yutna. pun wangsul mawon Mbah, wangsul mawon. Nah, lah kalau sudah seperti itu, maka majelis taklim dalam bentuk khatmil Quran kados ngeten niki nggih, itu menjadi sarana kula panjenengan sami thalabul ilmi. So ditakoki kalih Gusti Allah, "Yu, sampean ning donya golek ilmu, pacos Gusti." Carane kula nderek majelis taklim. Lho nyapa? Wektane kula pun sepuh. Sing ngaji sapa? Nika kiyaine ganteng. Lho, kan dadi kelingan terusannya. Lanang yang ganteng tebu nggih. Nggih. Jereke bojo kula niku masyaallah paling ganteng kula. Sak kamar. Nggih. Dibanding sinten nika? Pak Im wong kacek titik. Katang rika kacek titik ngoten. Kula nggih ngerayu bojo nggih gentenan, istriku engkau bagaikan Syahrini. Ngoten. Nggih ben padha enten ngrayuane. Ngerayu bojo niku ganjaran, Bu. Nggih tak tambahi lah. Ngerayu bojo niku ganjaran nggih. Ngapunten jenengan nggih tasik nate rayu-rayuan kali bapakne. Ana mboten Pak niku mboten sabar blas kula dereng siapa yang pun klenger. Lho. Ampun Bu, enten mukadimahe nggih. Enten mukadimahe. Baik nggo yu kelingan jaman nom. Enten mukadimahe lho nggih. Ampun blas niku. Hadirin jamaah rahimakumullah. Dugi pundi niku wae nggih, sampai lali kula. Napa? Sing sepah-sepah niku terus tangkelet Gusti. Kula riyen sampun thalabul ilmi. Dengan cara apa? Kula nderek majelis taklim, khatmil Quran, seminggu sepindah. 8 dina sepindah, maka insya Allah dan mudah-mudahan itu sudah menjadi sarana kula panjenengan sami netepi perintah agami arupi kewajiban golek ngil. Maka jamaah rahim ini atine dhewe ben panggah empuk, ben panggah iso menjadi panggonan tumbuh kembangnya iman kula panjenengan sami. Amin Allahumma.
Niku sing pertama. Oh. Cara ngopeni ati tolabul ilmi. Mila sing pateng nggih tolabul ilmi nggih. Raketan seminggu pisan, setengah bulan pisan, 8 dino pisan. Insya Allah itu sudah akan menjadi jawaban kita di mahkamah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah kok gak mondok mbak, mboten pareng. Lah nyapa? Mumpun bal sementok. Oh wis ora apa-apa, alhamdulillah. Nggih. Nomor kali cara kula panjenengan sami ngopeni ati bizikrillah. Dengan zikir kepada Allah, ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zikir sing kathah. Zikir itu napa? Eling dumateng Gusti Allah. Kalau secara lafziyah, kalimat-kalimat yang kita baca, tasbih, tahmid, tahlil, takbir, itu bagian cara kita untuk membuat hubungan kita dengan Allah semakin dekat, dan semakin dekat. Bu, lek bakda salat ngapunten, tasik sok wiritan napa mboten? Tasik. Apa sibuk to nduk sampean, Nduk? Iki ibu-ibuke pun tasik wiritan napa mboten, Bu? Ya tenan iki. Bar salat sik kober wiritan kalih ndonga napa mboten? Asik. Mboten. Kadang Ki apa to? Jamaah rahimakumullah. Wiritan itu tidak perlu panjang kalau memang waktunya tidak panjang. Ning paling boten Kanjeng Nabi mulang dumateng kula panjenengan saya bersama istighfar. Nggih. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Nomor kali dalam satu hadis disebutkan Kanjeng Nabi perintahkan kita untuk zikir kepada Allah dengan kalimat tasbih subhanallah, dengan kalimat tahmid alhamdulillah, dengan kalimat takbir Allahu Akbar. Berapa kali? Masing-masing 33 kali. Subhanallah. Mboten dangu mboten. Ba'da ngoten ditutup dengan kalimat tahlil la ilaha illallah. Paling mboten ping pisan, lek saja elunggar ya ping 100. Apa fadilahnya kata Rasulullah? Masya Allah, ghufirat lahu dunubuhu walau kanat mithla zabatil bahri. Dosane tiang niku sing gelem istiqomah istighfar lan sak pitunggalane kala wau akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala meskipun dosa lan kesalahane menyerupai untuke segara buih di lautan. Bu, dosane dhewe kathah napa mboten kira-kira niki? Kathah nggih. Kathah. Cara ngilangi pripun? Istighfar, kalimat tahmid, kalimat takbir, kalimat tasbih ping pinten? 33 kali. Niki hadisnya salah satunya tertuang dalam kitab Bulughul Maram, enten hadis ngoten niku yang fadilahnya orang itu akan diampuni kesalahan dan dosa oleh Allah meskipun dosa orang salah menyerupai buih di lautan saking katahe. Lho ade kadang-kadang ngaku lek dosane kata ning kon wiritan gak gelem nggih. Lah nyapa? Selak gosong. Soale salate wau kalih nyambi goreng tempe. Lah nyapa wektune meh entek, ngasarane setengah 6. Lah mau nyapa? Jagongan karo tanggane. Jagongan apa ngrasani? Dalem. Jagongan apa ngrasani? Nah, konangan toh. Nggih. Ya Allah. Wong wedok niku memang hobine setunggal nggih. Ngrasani nggih. Nggih. Mangkane anu senengane rasan-rasan nggih. Ana rasani, kena rasani. Tenggene kula niku enten sekolah TK ngoten Bu, nggih. Sekolah TK niku mbok bae kajek nom-nom niku. Anak diterike teng sekolah 7:30, mbokne ngenteni ning sorwit. Gawe jamaah. Teng mriki nggih usum. Ketuane sinten ngaju ngomong. Lah nggih. Nggih. Anaknya sekolah, mamanya sekolah. Neng mata pelajarannya adalah rasan. Yu, tak omongi yu. Ngoten nggih katane. Ngoten. Iki tenan lho rahasia jombe omongne sapa-sapa. Heeh, ngoten nggih. Omongne sitok loro. Genep ngenteni anake balik 12 tanggane wis dirasani kabeh. Gek niku berulang sesuk ya ngono ki meneh.
Libure kapan lek pas semesteran anak? Nggih. Yuk. Tahun ajaran baru TK masuk, walah senenge. Lah nyapa suwi gak rasan-rasan. Banyak agenda yang mau disampaikan. Loh. Nggih niku. Tenggene kula, teng mriki kok ketake ya. Padha. Aja-aja ketularan kok kene nggonku. Kalau kita menyadari dosane kathah, monggo diperbanyak diimbangi dengan istighfar. Enter sing tangkat lho Pak, kula niki tasih dereng saged ninggalke dosa. Kula ibadah biasa-biasa mawon nggih. Lho, ampun ngeten. Menungso niku mau ditakdirkan napa maneh zaman akhir ngeten iki niku wong sing selalu gadah dosa lan salah nggih. Niku pun mesti al insan mahalul khata' wan nisyan. Menungso niku panggonan salah, panggonan luput, panggonan dosa. Lek kita sadar kados ngoten niku, monggo diimbangi. Sok ditapai malaikat, yo sampean gaene gawe dosa. Nggih, Pak malaikat. Nah, malaikate gaene lanang mawon nggih. Nggih, Pak malaikat. Terus ning kula kanggih wiritan ngoten nggih. Delok catatane rada imbang. Lho. Timbang blas rasan-rasan jalan, wiritan gak gelem. Yo jomplang niku menggen. Jomplang niku. Hadirin jamaah rahimakumullah. Maka zikir kata kuncinya setunggal. Fadhkurullaha katsira la'allakum tuflihun. Allahu Allah. Fadhkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Dalam urusan zikir kata kuncinya hanya satu. Napa? Kon zikir dumateng Gusti Allah saakeh-akehe, sak kuat-kuate, sak kober-kobere. Maka sesungguhnya tidak ada batasan berapa kali kita zikir. Semakin banyak tentu semakin baik, semakin sering tentu semakin baik. Maka Bu, mulai menjing niku diganti. Lek nyambel biasane karo nyanyi rengeng-rengeng ra jelas diganti zikir. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ngoten nggih. Tapi takok lho Bu, sampean kok tumben ngapain nggih? Oh, bar ngaji wingi. Oh, enten manfaate ngaji niki. Nah, ngoten. Terus omongan-omongan sing biasane keladuk mboten sengaja, wong Jawi ngarani napa nika? Latah nggih. Latah kan nggih macam-macam. Kesandung sing disebut napa ngoten nggih? Oh, asu ngoten nggih. Diganti nggih. Astagfirullah subhanallah nggih. Ya pertamane angel. Sowan mikir asu apa astagfirullah ya. Astagfirullah ngoten nggih. Lekasane ngoten niku lekasane. Ning mangke dangu-dangu wis biasa otomatis niku kesandung langsung muni astagfirullah. Dilatih nggih. Ben apa to? Soalnya dipanggil Gusti Allah, kalimat yang muncul di mulut kita kalimah-kalimah thayyibah. Karena konon orang yang menjelang meninggal dunia niku sing disebutke, sing dilafatkan, yang disampaikan adalah kalimat yang biasa dia katakan ketika masih hidup. Mila enten cerita niku Bu, enten tiyang sok main gaple niku lho nggih. Nggih, gaple niku. Niku bahasa Arab mati juga gaple nih. Pak nyebut Pak balak 6 muat. Nggih. Karena saking biasa, jadi lambe niku otomatis muni dhewe. Hingga banyak orang yang mentalken itu nulungi mulang wong sing ajeng ninggal nyebut Allah, Allah. Ora iso. Kenapa tidak bisa? Bukan karena apa-apa, ning ketika dia sehat hidup di dunia niku gak biasa mengucapkan kalimah-kalimah thayyibah. Mila mumpung tasih sehat, monggo dilatih. Subhanallah, masya Allah, alhamdulillah nggih. Alhamdulillah yu aku nembus arisan. Alhamdulillah. Ya yu, nembus arisan. Lho kok iso? Sing ngocok aku. Ngoten nggih ya. Terus alhamdulillah belas niku ampun niku. Tetap ada kaitan dengan Allah Subhanahu wa taala. Niku zikir dumateng Gusti Allah. Hadirin jamaah rahimakumullah. Niku tasik pertama niku nggih. Kaping kalih monggo sholawat saha salam kita sampaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula panjenengan sami ingkang rawuh dalam kesempatan menika kabeh diaku dadi umate Kanjeng Nabi lan benjang pikantuk syafaatipun. Amin Allahumma amin.
Hadirin jamaah rahimakumullah, Kanjeng Nabi pesen kepada kita niku ngeten. Idza matana lika wis mati sapa ibnu Adam anake menungso kula panjenengan sami niki ing kota amaka terputus apa amaluhu ganjaran amale menungso. Kalau kita sudah mati kata Rasulullah, maka seluruh pahala amal perbuatan kita selesai, putus. Jenengan yang sholatnya rajin pas sedo niku entek ganjarane, dalam arti sudah tidak mengalir lagi. Kita yang biasa puasa Ramadan kok wis mati wis gak oleh ganjaran malih. Kita yang biasa zakat ketika mati sudah tidak mendapatkan pahala lagi. Neng Kanjeng Nabi masih memberikan harapan baik kepada kita. Orang yang sudah mati meninggal dunia wafat niku tasih enten 3 jenis pahala yang akan terus mengalir senajan piyambake sampun sedo sampun sowan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sing pertama napa? Sedaqatin jariyatin. Sedekah jariyah. Sedekah jariyah niku bedane napa kalih sedekah lain lintune? Bedane Bu lek jariyah niku sing disedekahke barange utuh, wujudnya utuh, bisa diambil manfaatnya. Contoh musola niki musola apa masjid niki? Musola nggih. Misale sing wakaf tasih sugeng tasih. Misale kok ngapunten contoh lho nggih, kok misale sampun sedo sepanjang musolanya dipakai majelis taklim, tibaan, wiritan, sholawatan, sepanjang itu pula yang wakaf mendapatkan ganjaran saking alam dunia. Niki sedaqatin jariyah. Nek jenengan sedekah jemblem, jeruk, onde-onde niku sedekah tok tapi gak jariyah. Lah nyapa? Soalnya bar di tangan entek manfaatnya wareg pun. Tapi kalau masjid, madrasah, pesantren sepanjang masih dipakai, maka sepanjang itu pula ganjaran akan mengalir kepada orang yang pernah bersedekah. Nah, ngoten nggih. Jenengan biasanya mau sedekah napa dereng? Sedekah napa dereng? Nggih niku dibutuhne Bu nggih. Monggo kita selawatan sambil disiapkan iki. Napa jenenge? Duwite nggih. Enten sing abang, enten sing biru, enten sing ijo, enten sing coklat, enten sing kricik. Kira-kira di sini itu panitiane pun enten iki, panitiane pun siap panitiane pun. Sholli wa sallim daiman ala hamada. Sholli wa sallim wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Sholli wa sallim wal hadirin jamaah rahimakumullah. Wau kelaturke sepindah sedekah jariyah. Kenapa? Karena ternyata di alam kubur niku kula panjenengan sami somben nggih. Mumpun pengen apa dereng? Dereng. Saya pengen tanggung. Somben teng alam kubur niku ternyata teng mriku nggih urip, Bu. Jadi jangan dibayangkan mati niku terus mati gak nyapa-nyapa mboten. Di sana kita masuk satu proses kehidupan baru. Lho terus penak napa mboten tergantung kalih sangune. Nggih, sangune. Lek sangune kathah, ngapunten nggih. Lek sangune kathah, panjenengan teng mriko mangke saged milih kaplingan. Iso gawe omah apik, iso duwe kendaraan apik, iso dolan-dolan teng mriko. Teng kuburan niku lho nggih. Loh, dolane nang ndi Pak kok sempit? Loh niku sempit niku fisik dunia. Ning hakikatnya kita akan hidup di satu alam tersendiri yang di situ berlaku hukum baru.
Maka baik tidaknya kula panjenengan sami tergantung kalih sangu sing digawa saking alam dunya. Mau diaturke saben malam Jumat niku ahli kubur balik teng griya, Bu. Jenengan nate menangin apa mboten? Mboten nggih. Neng yakin wangsul nih. Apa yang mereka cari dan harapkan? Bacaan Quran meskipun satu kalimat yang ditunjukkan hadiahnya kepada para arwah yang mendahului kita. Lek wong biyen niku jane kepercayaan itu sudah ada. Lek dulu wong Jawa-Jawa niku lek pas dina geblake mbae, nggih. Niku biasane digawene kopi kental. Rokok sakler nggih. Jadah goreng nggih. Suguhke teng kamar lampu dipateni. Nyapa Mak? Mbae teko. Isuk dindangi kopine wis kelong, rokoke garek lutis, jadahe entek. Ngoten nggih. Make langsung kabul kajate mbahmu teko seneng karo karmane. Padahal sing nyolong anake. Alah. Nah ini artinya orang Jawa dulu sudah mengenal satu konsep bahwa ternyata mati itu bukan mati dalam arti tidak ngapa-ngapain, tetapi mereka hidup. Dan ketika hidup mereka datangi kula panjenengan sami meskipun kita tidak sadar apa yang mereka minta. Bacaan Quran, kalimah thayyibah, doa anak yang soleh dan solihah. Kok gak dikirimi Bu, jenengan pun supe. Ngapunten niki, ngapunten niki. Kula serius niki Bu. Bu, ngapunten nggih. Jenengan gak ada sederek sing sampun sedo. Tiang sepah. Enten nggih. Ngapunten. Jenengan sik tasik eling ndongakne napa mboten? Maju murip. Estu nggih. Alhamdulillah. Tasik donga Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Gusti, mungkin jenengan sepuro kula Gusti, tiang sepah kula Gusti. Orang tua tetap kita cantumkan dalam doa kita. Sebab kula nate tangklet tiang-tiang niku, Mbah, sampai jek kelingan ndongakne wong tuane ora. Lho nyapa Mbah? Karena rumangsane hubungannya sudah selesai ketika mereka meninggal dunia. Ganti wong tua nganggep ngisore niku sebagai anak. Le ndongakne bae, ngoten. Le ndongakne mae. Ning mae lali gak ndongakne mamake. Maka kewajiban ndongake niku pangapunten akan terus menjadi kewajiban kula panjenengan sami sepanjang kita masih hidup meskipun wong tua sampun sowan dumateng Allah Subhanahu. Dan inilah yang diharapkan orang-orang di alam barzah. Inilah yang dirindukan mereka yang ada di alam sana. Mereka tidak butuh kiriman kopi kental mboten, tidak butuh kiriman jadah mboten. Yang mereka butuhkan kalimah-kalimah thayyibah, bacaan-bacaan Al-Qur'an. Kula wau keng rika mireng napa ganjaran waosan Quran khatmil kali ini dipun sampaikan dumateng arwah si A, si B, si C. Niku masya Allah Bu, sing mriko niku seneng Bu. Nah kayak wake. Seneng niku teng mriko. Nabi niku ngendikaaken teng kuburan niku ya tabahauna wa yatazawarun. Orang-orang bisa saling mengunjungi, bisa saling membanggakan. Dari takok, "Yu, sampean kok menenge nyapa?" Niku lek teng mriko anake lali sing teng donya lali, longso. Anu yu anakku 10 tapi blas gak ada sing kelingan karo aku. Lho kok ngono yu? Heeh. Salate wis ora kelingan ndongakne apa maneh. Kok maca Qur'anane bak ta ora iso. Aku longso ning kuburan ngene iki yu. Longso niku. Estu niku nggih. Enten cerita Bu teng kitab Irsadul Ibad niku nggih. Setunggal wali niku Gusti Allah niku ngimpi. Niki tenan niki ngimpi. Ngimpi niku teng kuburan, teng makbaroh. Di dalam mimpinya niku piyambake mirsani tiang-tiang sami antri. Kados antri sembako ngoten niku. Lah si wali niku wau nyedeki. Antri apa to delok? Antri sembako, sembako ning mriku lho nggih. Terus piyambake keliling teng kuburan. Lah kok ning pojok kuburan niku enten setunggal tiang jaler duduk manis termenung sambil nggih medang. Ngoten nggih teng nggih medang. Tapi nggih sudah ngaten iki, tapi rasanya paling padha nggih paling. Coba. Nah, pokoknya legi lah ngoten nggih legi niki. Alhamdulillah nggih. Ditangkleti lho Mbah, Pak. Jenengan kok mboten tumut antri
tiang-tiang niko, apa dia jawab? Alhamdulillah Mas Wali, aku wis duwe stok akeh ning mburi. Gudangku jek kebek, pangananku jek turah-turah, maka aku tidak ikut antri dengan mereka karena saya punya persediaan yang banyak. Tangklet niku Pak Wali niku. Lho kok saged ngoten? Alhamdulillah saya di dunia punya anak satu orang laki-laki hafal Quran. Setiap hari dia khatmil Quran, sing ganjarane dikirimkan untukku dan Allah sampaikan kepada saya sebagaimana yang engkau lihat di hadapanmu. Enten omahe sae, bangunan sae, kebek gudangnya. Niku barokahe ganjaran khatmil Quran sing dikirim ke anak kepada orang tua yang telah meninggal dunia. Singkat cerita 3 bulan kemudian Pak Wali niki ngimpi malih. Ketika ngimpi niku didelokke teng kuburan yang sama. Pak sing wingi niku lenggah-lenggah pun mboten enten. Digoleki tibake melo antri sak niki. Loh, kula antri takoki lho Pak, jere wingi jek akeh wis entek 2 wulan kepengke. Lho kok iso? Anakku wis gak kirim maneh. Lho kok iso gak kirim maneh? Anakku wis sedo mati sebulan yang lalu, hingga ketika dia mati tidak ada lagi yang mengirimkan ganjaran kepada saya, maka untuk memenuhi kebutuhan saya aku melo antri. Bu, pengen melo antri napa pengen duduk manis? Dalam? Loh, tenan iki, nggih. Ini kan kehidupan kita yang sesungguhnya benjing ta nggih. Teng donya mboten dangu paling sudah 3 tahun, 70, 80, 90, 100 wis jarang. Lek ukurane Kanjeng Nabi sudah telu misale, jenengan wis umure sudah loro, punjul 11 sulan, punjul 29 dina, siap-siap. Iki 20 menit ya. Delok KTP-ne Bu, delok cek tanggal ini. Pak, iki wis sudah telu Pak. Nggih, tak telu. Loh, sak damu-damu teng donya kita akan ke sana. Maka teng mriko mangke apakah kita akan menjadi orang yang saidun bahagia atau sakiyun justru menjadi orang yang celaka, bergantung kepada sangune awake dhewe dan tinggalan yang kita bawa ketika kita sowan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Maka sing nomor kalih kata Rasulullah, sing iso diarep-arepe ganjarane jek milih niku ilmin yungtafa'u bih, ilmu yang bermanfaat. Ngapunten, napa kudu dadi kiai gede? Mboten. Apakah jadi penceramah yang kondang? Tidak. Apakah kudu jadi dai yang terkenal? Mboten. Ilmu yang bermanfaat bisa didapatkan oleh siapa saja, termasuk kula panjenengan sami. Wau enten TPQ ta nggih. Terus enten gurune ta nggih. Gurune ikhlas mulang a fatkah a ba fatkah ba ta fatkah ta ta fatkah ba a ba ta ta ngaten nggih. Mem fatkah ma ta fatkah ma mem domahmu matamu ngaten nggih. Ngaji kali niku. Bocah dari awal betul diajar oleh yang bersangkutan, diwarai donga Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Saged diwarai donga napa malih? Saged diwarai donga saged. Ketika doa itu diamalkan oleh anak TPG ngantos piyambake dewasa, maka sepanjang itu pula guru sing biyen mulang oleh kiriman ganjaran atas ilmu yang bermanfaat. Mila guru-guru TPG wong kula aturke, TPG kudu bayar, niku kewajiban wong tua. Ning kewajiban guru ikhlas ing dalem mucal lare. Insya Allah ilmu yang jenengan berikan akan bermanfaat untuk mereka. Ya Allah. Aku amin. Lek kula teng pondok niku mumpun terus panjenengan sing teng TPG niku. Enten lare santri dugi. Iso ngaji nduk sampun. Sapa sing mulang biyen? Bu Siti. Lah, sing oleh ganjaran niku Bu Siti niku wau. Kula kantun neruske. 20% itu. Mas, iso ngaji Mas, sampun Pak sekedhik-sekedhik ngoten nggih. Lho sing mulang sapa mbiyen? Pak Yanto, ngoten nggih. Pikantuk ganjaran Pak Yanto niku wau. Kula sak derem neruske. Ibarat rumah pondasi sudah dibikinkan, kantun kayak tembok, kantun kayak atap. Tapi pondasi pertama yang meletakkan guru-guru PPG, guru-guru madrasah, dan insya Allah itu yang akan menjadi syafaat panjenengan di alam barzakh nanti. Amin Allahumma. Itu harapan kita, harapan kita.
Nah sing nomor 3 waladin solihin yad'ulah, wangsul teng anak soleh malih. Sampai kurmu. Bahwa ganjaran yang masih tetap mengalir senajan sampun sedo tiange niku ketika piyambake gadah putra putri yang solih dan solihah sing kersa ndongake tiyang sepahe. Bu, jenengan nggih nate mirsani putra putri panjenengan ngangkat tangannya tendonga Robbi firli niki ukuran lho nggih, ukuran ya. Lek wong tuane tasik wonten kok wis gak tahu anake ngeten niki, nuwun sewu, nuwun sewu. Ojo-ojo ketika panjenengan sedo mangke wis gak kelingan malih. Kelingane lek wayah oleh giliran Yasin. Apa Mas iki kajate ngirim donga? Lho ngirime pas asinan tok nggih. Cek mending lah kadang-kadang dikirim. Enten sing belas donga ya ora gelem, yasinan gak melu. Wong tuane tenger-tenger teng mriko. Longsa napa longsa? Mila diukur niku, diukur estu. Didelok, "Le sampean sekolah ning ndi, Le?" TPQ. Didelokke bar salat kok jek ngaten iki. Allahumma ighfirli dzunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Niku atin wong tua ayem alhamdulillah. Terus dipesen di Le, sok lek ndongake bapak ibu ngantek sok mben ya Le, aja sampai putus. Insya Allah itulah yang akan menjadi modal terpenting kita sowan kepada Allah Subhanahu wa taala. Niku teng alam barzah niku. Jenengan percaya betul Bu, teng alam barzah tasih urip kabeh nggih. Nggih. Mila lek jenengan lewat kuburan niku disunahke kon maca salam nggih. Sok salam napa mboten? Assalamualaikum ya ahlad diyar ya ahlal kubur antum salafun wa inna insyaallahu bikum lahikun. Niku jawab niku. Assalamualaikum jawab. Waalaikumsalam. Ning alhamdulillah kita ndak denger. Lek krungu malah gede-gede gawe dhewe nggih. Malam Jumat bar yasinan nggawa berkat liwat kuburan. Weh, kon salam karo Pak Ustadz iki. Assalamualaikum. Wah, kompak jawab. Waalaikumsalam. Elah laki itu untung nih. Melayu jadi Uber. Kang berkate Kang ngaten nggih. Untung gak krungu awake dhewe niku nggih. Cara krungu masyaallah, gede-gede wedi nih. Neng yakinlah bahwa yang di alam barzah ketika kita salam kepada mereka, mereka mendengar dan menjawab salam kita. Dan nuwun sewu, mereka tahu siapa yang ngasih salam. Mila ketika jenengan ziarah kubur teng tiang sepahe, niku wong tuane dhewe ngertos teng mriku. Oh, anakku ziarah ngindangi aku ngertos. Ngertos. Liwat ngoten nggih, lek teng donya kenal lho nggih. Liwat kuburan, yuyem kali liwat. Ngertos mriku. Karo mungel kapan yo dhek nyusul. Kali ngene ngoten. Nggih. Lho nyusul kan nggih pun girirane to nggih. Bu, niki tenan niki. Wong niku lek ajeng sedo, niku teng mriko dikabarne lho, Bu. Dikabarne teng mriko. Cara dhewe niku lek enten tiyang ajeng bayi, nggih. Kan takoki, "Mbak, kapan HPL-nya?" Napa HPL niku? Hari perkiraan lahir. Lah ngertos kula wong wis duwe anak loro. Lho nggih, jenenge suami yang bertanggung jawab. Nah, nggih, siaga ngertos kula demeki wetenge pas nika di 3 wulan ditemeki kiwa tengen demeki nggih. Pertama wetenge ndak mengisor. Loh, mboten maksudnya. Loh, ini nggih pengalaman lho, Bu. Oh ngapunten lek padha-padha pengalaman ini. Nah, ketika di alam barzah itu tahu, mereka tahu. Jadi kenal dengan siapa yang lewat itu kenal mereka itu. Milo, ketika di alam barzah kita ziarah, niku tiang-tiang nggih sami kenal niku. Iki sapa? Iki kenal niku. Hingga disinilah kemudian orang tua kula panjenengan sami tansah ngajeng-ngajeng kiriman dari alam dunia arupi kalimah-kalimah thayyibah, bacaan-bacaan yang baik yang itu merupakan salah satu 3 amal yang tidak putus meskipun panjenengan sampun sedo. Kan nggih bakale sami mriko to nggih diumumke kados tiyang bayan, Bu. Mpun wayahe bayan niku tangga teparo nggih ngertakne, bayan porong, bapake nggih siap-siap, enten panitiane nggih ampun. Teng mriko nggih ngoten umpamane kok Mbah Yem niku pun ajeng kepundhut ngoten nggih. Dikabarne teng mriko,
arep enek tamu ngoten teng mriko. Niku kuwaten gitu kabari. Mbahnya marep teko, dikabari ngoten niku. Hingga ketika nanti panjenengan kok sedo plek teng mriko pun persiapan. Nggih seneng sing teng mriko oleh kanca nyar. Sing teng donya nangis, sing teng mriko guyu nggih. Lek pas lair niku bayine nangis panjenengan sing guyu oleh tamunya niku guyu. Seneng yo bayine seneng. Mengke nggih ngoten jenengan teng mriko nggih seneng. Yo jem kok suwi men tak anteni sampean yo ngoten nggih. Nggih dicepakne napa-napa ngoten nggih disegui napa-napa ngoten. Teng mriko ngoten niku. Ya tabahauna wa yatazawarun. Maka sepindah malih tugas kita monggo ngibadah sing kathah, didik anak sing saleh salehah, ngamal saya ingkang kathah mugi-mugi dadi sangune dhewe sowan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma Amin. Hadirin jamaah rahimakumullah, niki seketik malih kula alhamdulillah dugi mriki wau mboten nyono nggih. Kula kinten lek ya rada penak dalane lah ngoten nggih. Kula kan tiyang kota nggih. Kotanjaan maksudnya. Kotanjaan niku. Ning alhamdulillah kula wau diterke kalih rencang Pak Bambang Wahyudi. Niku Bawaslu Kabupaten Mesuji riyen rencang teng pondok niku. Wau derek ngriki ngeterke kula lek gak diterke gak teko kula kadose wau. Delok dalane masyaallah ora biasa ra iso. Kula biasane teng aspal. Nggih. Yo nggih aspal tapi empuk. Malet. Nggih. Aspal tapi empuk teng mriki. Alhamdulillah kula kalih rencang sowan wonten ngaso dalem panjenengan sami saged talabul ilmi bareng-bareng mugi-mugi apa yang kami sampaikan ada manfaatnya, ada berkahnya. Kula saking Jepara nggih, Jepara Lampung Timur. Nah nggih. Ing mriki paling piten jam 5 menit teko. Nggih. Kabare tapi. Iki niku. Alhamdulillah wau ngapunten disebut Kiai Haji terus mburi mboten kok cilik men ngoten nggih. Nah memang tasik cilik niki Bu. Dadi fotone nggih niki tapi lek Kiai nggih senes lah. Senes tasik nggih ngeten iki bajar kalih panjenengan saya. Lek biasane niku rencang-rencang nggih. Nyebute nggih Gus ngoten mawon mboten kiai-kiaian nggih. Lek kiai niku pun sepuh nggih gampang mati. Nggih. Wedi kula maneka dipeseni kalih paman kula sing pun kiai niku, lek sampean gung tuwek aja gelem diceluk kiai, ndak gampang mati. Catetane langsung munggah teng malaikat niku sret ngoten. Lah iki daftare wis cedhek ngoten nggih. Ora wani kula. Mane Gus lan rada suwi niku, rada suwi niku. Nah, alhamdulillah kula sak rencang mengelola pesantren yang membawai semua pendidikan dari SD, PAUD nggih, PAUD, SD, SMP, SMA. Nah niki napa mboten promosi napa ngabari mawon. Lek jenengan tindak teng Lampung Timur, kula aturi pinarah. Nah nggih. Klik mawon teng Minhajutulab. Nah mengke insyaallah diarahkan oleh Mbah Google. Pundi pondoke ngenten sing ngomongi. Menggok nganan ngoten nggih. Enten niku sing nganjangi niku. Kula nate niku, menggok nganan pondok, menggok ngiri rondo tuwa. Ngoten nggih. Akhirnya kula gak sida wong rada tuwa. Niku. Mudah-mudahan silaturahim kula sak rencang meto berkah manfaat kula panjenengan sami dan kita berharap semuanya mudah-mudahan gesang kita istiqomah ing dalam kesaenan nggih. Niki khatmul Qur'annya dilanjutke nggih. Tinggi perahu awake dhewe kendaraan kita sok lek sowan kepada Allah duwe sangu, duwe kanca, duwe bolo. Gusti kula ampun ngaji lho karo sapa? Niku rombongan kula. Alhamdulillah diakui kalih rombongane. Niku sangune awake ceklane dhewe. Monggo diuri-uri diupeni kanthi estu. Mudah-mudahan kuwabeh oleh berkah lan ridhone Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Demikian yang bisa kami sampaikan. Terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wal afa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.